Sepi, Tapi wis ana umumnya toh. wes ingin tak omongin lagi Kan wis jam 7. tak omongnya setengah pitu ya Buti, wes biasa, wong kene iki padha molor. Wis saya beli neh, beli ngenteni. Wis ayo aku sik ngono karo ngenteni kanca-kanca. Ya. Iki mau sampe kabeh wis itu kan cukup. Sampah mau, kadang karo senone. Duh. Lah iki Sampai kok koyo ngene karo pemain Budina Butin. Dina ndi ini ki sapa sing mbok iki sampe ini iki yo mampet. Segere banjir ya iki. Sakjane kae. Ya wes aku tak nambah Budina nek ngono ya. Wis iya Tak omongane wonge. pokok Resik pisan. Resik pisan pemenisan aku tak ngenteni kanca-kanca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini apa Rama? Niku lho, gote kok kotor Budina. Ayo dirsiki po, mampet akeh sampahe. Halang aku dhewe delok to. Rung tak resik kok aku mbok kongkon resik-resik got bareng. Got kuwi urusane pemerintah desa kalian nyat perangkat sak mono kae dinggopo. Yo gak ngono to Budina. Kan ngarepe omahe sampeyan. Halah kuwi urusane perangkat, kuwi no gote sing gawe pemerintah desa kalian kok mbok resiki aku. Aku ngomong to. Jajal. Bumi wi perangkat desa kalian nyat. Apa? Mergawene mek apa? Entuk dana sak mono kae dinggopo. Pun kula tak nyuwun pamit nek ngono. Tak nelpon Bubayan. Sak perangkat. Sepurane ya Budina, ganggu Iya, sampeyan. nonton banget. Ya wis ya, aku tak nerusno gawenanku. Waalaikumsalam. Bu, ini Kula warga RT 3. Nggih, ada. Niki lho got ngajenge griyane Budina kok mampet kata sampahe. Pripun niki, Bu? Ngono lho. Ngaten, Bu. Nggih pun, kersane mengke kula share teng grup nggih. Oh, nggih. Asal mau berarti telepon warga. Dene apa? Jarene gote rusak dikon ngersiki. Ayo diresiki. Ayo barangnya. Ayo saiki. Dal. Nggih. Olah iki ora ngamuk-ngamuk dari pengajian sing ngersiki. Wes saiki sampean sing marani. Dadi sampean sing maju. Beke wonge wedi. Kok masuk gak gelem dijak resik-resik. Mana yo bujine iki? Assalamualaikum. Dina. Nanti yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya, Dina, aku. Waalaikumsalam. Aku. Allah, nek apa neh yo. Lama mbak Nona kan ini kerja sih lah. Gotengan wis sampean kok tidak lupa kaya ngono. Iya wis sono perangkat to. Wis deh. Kuwi kan ora tugas awake dhewe tok to bujine. Ora tugas perangkat kan tugas Ngomong ya tak jek ngono. Ajar serse ora gelem. Tapi aku yo Tapi wis rampung to gaweane nek Mas. wis sampe bar lah. Saiki No, kita kan anu awake dhewe iki kan ora resik-resik to. Yo senang, sampean kan yo seneng. lah sip kuwi seneng aku seneng.
ayo langsung resik-resik. Iya. Piye? Ya wis. Kebersihan lingkungan kan tugasnya kok dhewe kabeh. Ora tugasnya prakal tok piye? Oh, ngono. Apik to? Oh, wis. Ya wis. Melok ya. Yo Kok sip. tak anteni no. Kok ono ngarep MI? Oh, iya, sip. Sename ya. Oke. Senam yo sampean go sapu to go pompo. Oh, ngono. Go Bos. si ikote men. Aku ora duwe sapu iki. Yo engko aku yo gowan. Oh, ya wis ngono ya wis. Oke ya. Oke. Wes, ngono ya. Yo. Ya aku yo sepurane ya. Nek cukup kampung nek dirampungno Oh iya, usul ya. Oke, yo wis nggih. Waalaikumsalam. Pemerintah Desa Kalianyar sangat mendukung semua kegiatan Bank Sampah Berkah Alam Lestari. Kegiatannya sangat mendukung kebersihan lingkungan Desa Kalianyar, terutama kegiatan pada hari Minggu, yaitu kegiatan Minggu Ceria yang dimulai dari senam bersama, kerja bakti, dan pengambilan sampah.